Ya aduh, mambengi. Lah ya, mambengi ngipi opo yo. Wis pokoke kumpul juragan jelas. Mangan duren ini yo. Ya aduh. Ngene iki bro, jenenge wong nandur ya mesti Rokol. mangan ngono lho. Panen. Nek nandur ya gak mangan. Sukro Net Channel. Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke dulur, ini kita lihat aktivitas saudara saya yang lagi ngunduh duren lur. Diki wayahe njaluk duren. Piyo nang rambanan digowaki. Rambanan mbok gowaki koyo ngene. Wah, ini tingginya ada 25 meter lur. Seperti ini. Lah. Kau lur wong iki lur. Menek lur. 100 meter ya. Menek kau wendel ya. Yang request suruh video duren ya. Ini ada salah satu pohon duren yang berbuah lur. Jadi mohon maaf nggak bisa memberikan nomornya karena sudah tinggal sedikit ini untuk durennya. Ambek wonge di nganu dewi lur. Dipanen sendiri. Oh. Aduh ngarit. Iku ya main untuk rombongko ya jan rek. Jadi kalau orang salam di tali lur, dan sudah saya bikin video tali terus memetiknya seperti ini. Duh gini. Wah, delok wong ngunduh duren lur, kayak ngene lho. Beh. Oh ya. Meneng ae wonge. Siapa jenenge? Iku. Iya. Pas naleni kalau meneng ae wonge. Ora ngono aja. Lur, ini kita lihat. Jaluk jalukan duren isu-isu. Ben rasane mbane ben rodok rasane duren yo. Duren kan sing wae. Nek sing sak wis tunggok yae. Wah. Awak dhewe iki seneng lek kon luru duren. Lha iki jambu nang. Oh, manggis. Manggis entah. Oh, wae manggis. Oh. Endi? Manggis. Loh, panenamu panen lancar iki. Oh, lur iki. Gelimbung lur. Ya sik takune ya di nganu sik syuting sik no. Aku udah syuting. Oh, lur. Oh. Iki asli duren Wonosalam. Terus dhewe lho.
Wonosalam iki gak enek durian Imbun iki ra enek. Lho, Durene mantul-mantul. ya durene jelas ngene iki modele lho. Iku sak nuk iku. Ya iku sing bajinge enak banget. Ya oke. Enak aja. Mergae mesti enak. Sor. Gak enak. Delok ono. Di mana? Ya kene rusak ya. Rusak kudu bae. Nang ora gelem ngepeki. Lah yo suket garek mbabati lho. Poteh lho jero yo. Poteh yo. Yo gak kaulino yo segini. Lah yo maksudnya iki Tapi yo rasane roh dhewe. mosok. Tapi Baik lur. Wah, nguling rek. Penampakan yang di dalam. Kon. Duren iki rek. Duren Wonosalam yo. Gila sing duwe. Tapi gak gelem dijaluk nomor ya wonge. Oh iya sing gowede digarap sih. Daglek ade. Bajing kok yo ngerti. Bajing lho ngerti duren enak nang. Ya iya. Nyari pinter pengompat iku. Pemenang sing bajingan. Buka kabeh kene. Koyo ngene iki. Entakne nang kowe iki. Isuk sarapanmu wis duren. Warek duren mendem duren iki. Wong ngaret e. Ngomong nang iki. Wes kuwi arep kamu pecah kabeh. Iya to. Wis cocok. Lho ayo penake. Ora tok nganu kuwi. Rodok Suloyo iku. Tapi kaya yo. Lho iya. Poloke ta apa niku? Enak iki nah. Anjir bosok kok kuwi. Ya sing enak gak campur kene nang gak terus seneng ae. Rasane kacek kok. Kacek rasane. Ini pergi. Oh, anjir. Iki lur. Bismillahirrahmanirrahim. Iki wae mangan duren. Cara gak nusul juragan wis ra mangan duren tenan iki. Tuku 30.000 ya mangan. 30.000 mangan lho. Engko isine mero mek 10 pongge ta 7 pongge. Iku lek legi. Iku lek enek 10 pongge. Cowili apa ngene? Peh. Enak tak karo? Ya enak tenan duren. Kan ngono enek sing anyep barang lho. Panganane sultan iki. Enek sing anyep barang. Yes. Alhamdulillah loh. Ngono. Manggis lur. Loh. Beh, petani situ iki jan ampuh. Tani milenium. Ya. Loh. Loh. Karep mele lek mangan. Dadi raja sakesuk iki. Ya aduh. Ngene iki kok jenenge wong nandur ya mesti Prokol. mangan. Panen. Kan nandur gak mangan. Permisi teman-teman ya. Ini makan durian. Wah. Saya beli keteo ini. Manggis nang ireng-ireng nang. Ya mulai duriannya sih nang. Aja manggis sih. Jendak nih sih kadung dipecah rong jinah iki. Ayo aku. Yo wae iki Bang. Wah dhewe iki. Iya, wah dewi. Dewi sak ini. Ya, syuting. Kayak ngene. Ya aduh. Mambengi. Mana urip iki? Lah ya, mambengi ngipi apa koyo ngene. Wis pokoke kumpul juragan wis jelas. Mangan duren ini yo. Wis ono nang lek mangan. Iki mumpung waduh iki mangan duren. Mumpung enek. Mumpung enek. Gak enek
enak yo. Dilungkas buyar iki wae, guys. Posoan iki kudu buyar jan. Buyar posoan iki. Kayak ngene lho durene. Duren lokal iku wis tambah nikmat lokal. Asline no duren iki. Saya lokal iki mambu donga wong dhisik rek mandur kan donga. Kamu ini 35? Iya 30-an betul 35 segede dhewe. Iku yang bakul balik ya. Iya. Gue bakulnya dodol 40. Bakul dodol sak senenge, Bro. Heeh. Lumayan ya. Nah, Cilik-cilik ya. Cilik-cilik tapi enak. perlu ketahui duren ini nang. Iya. Jarang-jarang selilitan duren iki kok kayak Iya, ini gidal kae durian iki. gila nih. Ese apa kayak sultan. Apa duren tok. Iki cuci mulut kok nangkel nang. Cuci mulute. Ya ini sarapan duren gak wong ampuh ta. Lah pokoknya ngerti gak pengen aku dar. Lagi kurang teh. Mangan sih. Pangan enak. Barat. Ya gak mangan tenan. Muncane nang. Kayak ngene. Mumpung. Wong nani Loh, sama loh. kayak iya tak pangan sikok dhewe aku. Lho kan dipecah karo jejak. Dipecah mek jejak. Ngene ta? Heeh. Tak pangan dhewe sikok. Manel jar no. Kayak duren. Ini pita ya, tak kayak loro. Ya. Apa? Mantap iki nang. Lho. Sing mantap sing iki nang. Gimana, Be? Bingung nek mangan. Lho, tenan sing mantap iki. Sing anyep di depan kok. Sing mantap iki. Aneh ngono kok. Asli mantap tenan, tenan. Wanyep-wanyep diren. Gak ngono nang. Tapi jarang diren. Ngane pe duren di Jepang gak enak sih. Ora enak. Darah kidulan jadi atas sakit. Gua mes lur iki jarang-jarang pe. Mana-mana capresku. Capresku kemana-mana man. Ya pas ngrokoti sing rada kuning di balon ya untungnya. Iki gidal rek. Iki gidal durian kuning iki. Balik. Wih, kok iki gantel. Anang gantel. Anang ne gayane. Oh, wes. Kurung teh. Aku lu rata seneng durian. Wong mendino ngepek apa itu mangan. Kadang lek gak pas njebret nek gak mangan. Gak seneng. Apa mana sing enek paite niku itu rasa seneng. Heeh. Palek. Wis legi ngono tok. Sampai 5 iku ya, mane lagi kuning. 5 sih tambah enek rasane sih. Gak enak ya. Ah ya. Gak iso pliket ngono gak iso. Durian rasane. Si Mas. Oh iya. Asli Mas. Lin Mas. Lin Mas. Enggak yo ngono.
Beh, kurung poso semberuah. Petani durian. Petani durian iki asal wono salam ayo. Durene melimpah. Lho sing lor ndur gak enek wite duren apa iki? Wis salah. Gak salaan. Ya enek, gak wah. Sing lor ta? Ala sing wolu mek titik. Durian ta? Iya. Ora wah. Durian wah gembel kabeh ra payu. Iya. 5.000 paling sak wonten. Buka 10.000. Jadi 10.000. 15.000. Uji coba lur. Mari mangan durian, mangan manggis. Iki cuci mulute. Geng ngilangi selilit-selilit durian gitu. Ternyata sangat terasa sekali kejutnya. Cut yo. Ya yo. Pas aku mbiyen mangan manggis iku lowah ge gorong nandur dhewe. Cek leles cek dhuwure. Iya. Dene anang kuwi kan mesti leles. Ngono kaya enak mangan manggis. Saiki kemeleler. Surga wono salam iki lur. Manggis. Kene pesta manggis iki yo. Gak. Gak apa. Manggis jarang buah bener. Lah yo. Ya duren pesta duren iki. Gak enek. Durian Gak sopo ke pesta. Enak yo. Gak enek. Kira belasah yo. Iki lho belasah. Iki lho. Cuma pengen ngandelne gidil. Gak entek Beh. Delek-delek ya ini lah. Lagi mah gorong sarapan, jajal sarapan sultan nih kok. Mangane durian sarapane kok. Cuci mulutnya manggis. Jarang-jarang ya. Medek poso wis gak ngene Sak sesuk. ngene tenan. Lu kadang poso. Belas ya. Ngono kuwi yo diduli rabuk ngono bareng terus bae. Lah iya. Kok bingung-bingung. Iki lho ijik. Wah, kurang lek. Lho lawan koyo ngene ijik akeh kok. On. Nyepak mengen. Nyoh. Lho, dicuci mulut kok. Timbangane pangan memek mubadir don kok. Panganane Ini sultan. Kalau anakmu. Ya kok lho. Anakku sekolah Sultan. wis ora enak ini. Empuk sih. Golek mulai. Mulai repot ini. Kok sik doyan ae. Yo iya. Ketemu gak mateng ta? Beber telu iki. Dan di siji aku nganu. Enek wong mikul ngene iki nduk gambar korek. Pak Kendil kok. Gambar korek jas ya. Kendil. Oh kok kendil ta? Setelah mikul ini iki nduk gambare korek kendil. Ayo pada mau kayak kuno kok enak senang. Kulon kon. Pulang. Dek kayak gambar kendil. Ya apa ya kendil iki kok wong bakul dhuwur. Tani milenial iki. Tani milenial iki. 500.000. Wah, iya. Ngene. Esuk-esuk kendil 500.000 pisan. Wes, paijo tenan jane. Lah minta dene kendil ala sak kresek kowe. Apa yo? 50.000 manggis. Manggis. Mau 3 kilo. Lah iya. Apa? Oh iya, Manggis 3 kilo. tak pangane bar arek yo. Dientekne pumpung enek ngene iki. Wong enek. Iku dilengas buyar iki entek. Dhuwur yo, kendel ya konar. Kendil enak ondone kok iki. Nah, man, turun. Aduh, wis lur, gak sampe gak entek-entek koyo ngene. Mulih lur. Go mulih nang. Mau,
Piye lek nggo mulih. Sembuh jajal kaos ngono. Iku Ya, glek. Tambah luru neh. Kok gelem kok. Kaduluran ya Kak. Iku yo gak mateng sih, Jon. Entah iku. Lah ngawur. Dadi bane mau pakani paneli. Boleh, Bro. Ayo. Ki entek Dun. Bentenekne Entek nang iku. Neng entekno neng yo. Wes aku. Ngene iki rezeki, Lur. Alhamdulillah. Rezeki pagi hari. Duh, entuk loro. Gowo Kak. Betul kok anang. Gowo. Gon kabeh. Pangan nang. Entekno sik. Ngono itu sak bongkok deh. Tapi ini kaitan teko wis oleh ngono. Kami iku yo entekno. Uangan. Sik nang. Mari tak susul nang. Tak jukokane iki lho. Gawe sarapane wedhusku. Wedhus nderu duwe sarapan. Nderu ta? Wong wedhus nderu. Nderu ya wis. Lah digowak ya. Intine garabuk. Lotong dapat ini lur. Lho, dulan urip. Lu ndi, Don? Gini ya. Jadi, terima kasih teman-teman. Sudah dapat bonus dari Gunar. Muga-muga rezeki lancar. Wah neh tahun ngarep. Mengakhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukro Net Channel.